Iki lho, Mak, iki saiki aku neng Kali Gambir mak yo neng Podo Rawi. Iki njajal aku iki kok kidul njajal ngulon. Lah iki lek ngulon iki jurusan Serang, Mak. Jurusan Desa Serang. Weh, dalane beda, Mak. Dalane karo sing Podo Rawi mung jan beda. Tapi jan tenan apa? Jan mening pemandangan. Wis ngene iki lah. Dalane yo rada rusak iki. Dalane rada rusak iki. Dalane pemandangannya panjang ya tuh Pak. Keadaan rumah-rumah warga yang ngene iki ya iki anu ya Mak ya. Tugu perbatasan masuk Desa Serang. Mbuh kene iki apa Kutuk Rejo apa piye anu kurang paham ya. Kira-kira kene iki dusun Kutuk Rejo. Ya lek salah minta maaf. Iki ruwono terus engko teko dusun Kedung Grombang. Iki desane masuk Serang Mak ya. Wah, iki ana aluse ya alhamdulillah. Rada alus. Tapi aluse mek titik lho Mak. Lah bareng lah jeglongane iki. Iki jane asline akses jalur utama iki. Mergane wong daerah Kali Gambir, daerah Sumbersih sing bagian rada kidul ngono iki lek nang Serang sebelum JLS dadi liwate mesti kene Mak ya. Wong Sekar Gadung ya Tulung Rejo daerah Wates kono kuwi lek nang Serang iki liwat kene. Iki dan jane dalane kudune ya diperhatikan waya pemerintah. Ya wi enek sebagian sing dicor. Ya tapi akeh sing rusak. Wah, jan mending. Lek jan apa jenenge? Lek suasanane jan anu ya tepak pokoke. Lah, tapi nek dalane ya sadu. Kene iki sing sisih tengen iki ya, sisih tengen. Lah, iki kok yes kiwa tengen jurang lah kene. Nek sisih sing tengen kuwi meng anu jurang Kali Gambir iki ketoke kuwi ketoke. Iki ya ado lah jarake kurang luwih teko Kedung Grombang perapatan kalau Mak perapatan Serang. Kedung Grombang kurang luwih ya 2 kilo ning 3 kilo. Iki lho. Ya wis muga-muga lho Pak Bupati ya roh lah. Muga-muga FJP teko me Bupati. Dalane iki ben didandani ngono ya. Ya Mak ya. Bre ngono Mak ya. Wah, soalnya iki ya jalur utama. Akses menuju ke pantai Serang, akses wisata sing omahe daerah etan-etanan kuwi liwate kene ngono lho. Lah kecuali lah apa jenenge jalan dadi kuwi beda. Nah, yes lumayan enak sing penak tapi yo